Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bunda Hayah dateng pasinaon basa Jawi dinten menika khusus kangge siswa kula kelas 8 SMP Negeri Setunggal Soko. Nak, ayo dieling-eling. Minggu wingi awak dhewe ngrembug ngenani apa ya? Awak dhewe minggu wingi ngrembug ngenani struktur teks sajroné cerita cekak. Nang kono ana unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik, ana tema, alur lan sapanunggale. Nah, saiki ayo nyinaoni unsur basa sajroné cerita cekak. Napa Bun kok kedah nyinaoni unsur basa? Nah, nang jerone cerita cekak kan ora mung kalimat per kalimat, nanging ya uga ana ukara-ukara baik ukara percakapan, langsung utawa ora langsung. Ya kan? Ana sing tanda petike iku lho. Iku kan percakapan ya to, omong-omongan antara paraga siji lan paraga sijine. Iku ana sing diarani ukara langsung lan ora langsung. Nah, awak dhewe bakal ngrembug iku dina iki. Coba dideleng bareng-bareng. Ukara langsung lan ora langsung. Ukara dalam bahasa Indonesia diarani kalimat. Dadi nek ukara langsung lan ora langsung nek di bahasa Indonesia no dadi kalimat langsung dan tidak langsung. Kaya ngono. Pasti sampean wis tau krungu. Ukara langsung yaiku ukara sing jejere sing ngomong utawa wong kapisan utawa diarani utama purusa sing ngomong. Jejer dalam bahasa Indonesia diarani subjek. Sampeyan kan wis tau ngerteni ngenani SPOK kan ndek kalimat bahasa Indonesia, subjek, predikat, objek lan keterangan. Nah, nang basa Jawa iku ya padha nak, ana jejer, wasesa, lesan lan keterangan. Dadi ukara langsung iku jejere utawa subjeke sing ngomong. Contone, Diandi, awakmu lagi loro ta? Kok lemes gak semangat sinau? Rahmat takon marang Andi. Saka tuladha saka conto kalimat utawa ukara sing warnane abang iku bisa disimpulake yen ciri-cirine ukara langsung mesti ana percakapan nganggo tandha titik 2 utawa petik loro. Wis, iku ciri-cirine. Dalam bentuk percakapan. Nah, iku jenenge ukara langsung. Dene ukara ora langsung iku ukara sing ngomong utawa nyritakake wong katelu. Tuladhane, contone, Rahmat takok marang Andi, kena apa kok awake lemes ora semangat sinau? Apa lagi lara? Nah, saka tuladha iku bisa disimpulake yen ciri-ciri ukara ora langsung ora awujud percakapan nganggo tanda petik. Lah, di kono kan gak ana tanda petike kan ya. Dan tidak berupa percakapan, ora awujud percakapan. Nanging malah njelasake percakapan sing dadi ukara langsung mang, njelasake percakapan iku mau kaya apa, karo sapa, ngenani apa lan sapanunggale. Nah, nek ukara langsung mang nyeritakno percakapane Rahmat sing takok marang Andi. Nah, tuladhane sing ndek ukara ora langsung iku malah dijelasno. Oh, sing takok malu sapa? Oh, sing takok Rahmat, takon marang Andi, kena apa kok dheweke lemes ora semangat sinau, apa lagi lara. Nah, iku jenenge ukara ora langsung. Yuk coba dipahami teman-teman. Kaya ngono nggih sing diarani ukara langsung lan ora langsung. Bedane nek ukara langsung ana tanda petike berupa percakapan, dene ukara ora langsung ora berupa percakapan lan ora ana tanda petike.
nggih. Sakliyane awak dhewe nyinaoni ukara ora langsung lan ukara langsung, awak dhewe ya kudu nyinaoni unggah-ungguh basa. Mergane apa? Sajrone cerkak utawa cerita cekak iku kan mesti ana percakapan. Entah iku percakapan antarane kanca karo kanca, anak karo wong tuwa marang anak. Nah, iku samestene kan ya ana unggah-ungguhe to, Nak. Unggah-ungguh niki nopo sih? Unggah-ungguh iki sifat atau sikap yang kita lakukan baik berupa ucapan atau tingkah laku sing dudono awak dhewe iki ngajeni apa ora. Kok misale sampeyan nang wong tuwa kudu ngajeni to menghormati ngajeni iki ya. Menghormati dengan cara bercakap utawa omong-omongan nganggo unggah-ungguh basa. Begitu cara kita menghormati orang lain. Nah, iku jenenge unggah-ungguh basa. Nang kene sing bakal dirembug ana 3, yaiku basa ngoko lugu, basa ngoko alus lan basa krama. Basa ngoko lugu iku samestine kabeh nggunakake tembung ngoko. Nah, nang kuno pun Bunda paringi keterangan, basa ngoko lugu digunakake dening wong tuwa marang anak, murid, sedulur enom utawa wong sing luwih enom. Dadi nek wong tuwa nang anak iku gak apa-apa nganggo basa ngoko. Guru nang murid ya gak apa-apa nganggo basa ngoko. Mas nang adik ya gak apa-apa nganggo basa ngoko. Pokoke wong tuwa marang sing enom. Ngono. Terus sapadha-padha kang wis kulino banget. Maksude sapadha-padha iki kanca lan kanca sing wis ruwaket banget. Koyok sampeyan nang kancane sak kelas gak apa-apa nganggo basa ngoko. Gak masalah. Ambek ngudarasa. Ngudarasa iki apa sih? Basa kekiniane ku curhat nang awake dhewe. Gremeng nang awake dhewe. Misale mari oleh tugas akeh. Walah, dina iki mah tugase kok akeh banget ya. Aku sampai pegel. Nah, iku jenenge ngudarasa. Ngudarasa nganggo basa ngoko mboten napa-napa. Nggih, nggih. Basa ngoko lugu. Contone nang kono ana kalimat sing nganggo tembung abang, warna abang iku. Awakmu mengko budal nang sekolah jam piro? Nah, iki mesti antara kanca lan kanca. Awakmu mengko budal nang sekolah jam piro? Kabeh kan nganggo basa ngoko. Kono kate nandi? Awakmu wis nggarap PR. Nah, iku antara kanca lan kanca. Iku gak apa-apa nganggo basa ngoko. Nggih, ngoko lugu. Dene ngoko alus iku nggunakake tembung ngoko campur krama. Biasane digunakake dening antarane wong tuwa sing wis akrab nanging isih padha ngajeni. Maksude ibu sampean duwe kanca, bapak sampean duwe kanca. Iku kan kanca akrab, tapi cek ngajeni ngono nak. Ngajeni iki cek menghormati. Dadi basane ku campur-campur ya ngoko ya ana kramane. Nah iku. Basane ku campur nek basa ngoko alus. Terus wong tua marang wong enom sing diajani. Maksudnya ya napa sih, Bu? Terus ya wong tua marang wong enom iki ngangge basa ngoko. Nah, nek wong tua marang wong enom sing diajani iki maksude iki koyo misale ana Bapak Andi, ngono. Bapak Andi iki duweni bos sing luwih enom. Nah, ngono iku lak ya nganggo basa ngoko alus. Basa campur-campur antarane basa ngoko lan krama, ngoten. Banjur ana kanggo ngomongake wong sing diajeni. Kanggo ngomongake wong sing diajeni iki kaya nang bos. Kaya maksude ngomongno bos nah, antara kanca lan kanca. Misale sampean duwe wis kerja nyambut gawe ambek kanca sakancane. Iku ngomongno ngenani bose, bosku malo ngendikane sesuk iki kudu budal jam 7 ora pareng telat ngono. Nah kaya ngono iku jenenge basa ngoko alus. Dadi campurane antara tembung ngoko lan krama.
Iki ana contone, ana tuladhane. Iki antarane adik lan mas. Mas, sampean arep siram saiki apa mengko? Nah, ngono iku. Campur kan ya. Kan ya sampean tak badhe ya nek ambek Mas ya gak mungkin kromo terus. Pasti ana campurane. Mas sampean arep siram saiki apa mengko? Nah, siram iku mlebu tembung krama, ngoten. Saiki ana basa krama nggunakake basa krama iki mesti nggunakake tembung krama kuwabeh digunakake dening wong enom marang wong tuwa, anak nang wong tuwa maksude iku. Murid nang guru. Andahan marang pimpinan, andahan iki bawahan, nggih. Bawahan marang bos. Nah, koyo ngono iku. Marang wong sing diajeni banget. Kaya to nang presiden, nang lurah, nang bupati. Nah, iku mesti nganggo basa krama. Iku contone koyo ngene. Anak nang bapak lho ya. Bapak, mangke dahar lawuh napa? Nah, iku kabeh kan nganggo basa krama. Kaya ngono nak, unsur basa sajroné cerkak. Dadi cerkak iki ya kudu nyinaoni unsur basane. Kaya ta ana kalimat ora langsung lan langsung kaya mesti kan ana percakapane kan ya. Nek ndek cerita cekak utawa cerita pendek, terus mesti ana unggah-ungguh basane. Nek anak marang wong tuwa kaya ya apa? Murid nang guru iku kaya ya apa? Wong tua marang anak iku nganggo basa apa? Guru nang murid iku nganggo basa apa lan sapanunggale. Mesti kudu nyinaoni unsur basa sajroné cerkak. Muga-muga ilmu iki bisa migunani tumrap kita sedaya nggih, bisa bermanfaat dan Bunda pesene ojo nganti nyepelekake protokol kesehatan ya nak nggih. Tetep jaga protokol kesehatan, mugi-mugi sehat sedaya. Saking kula, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.